wonten para pamirsa pepanggihan malih kalian. Sayembara ketoprak berhadiah TV Ring Ayu Yogyakarta ingkang wonten ing wekdal menika makarya sesarengan kalian Dinas Kebudayaan Provinsi Daerah Istimewa Yogyakarta. Kala wingi menika sampun wonten ingkang kagungan. Menika wonten enggal malih katur panjenengan. Mboten kangge sinten-sinten ing kagem panjenengan. Kaleres wonten ing studio menika ugi rawuh salah setunggalipun ingkang kala wingi nyalirani minangka paraga wonten ing ketoprak Sang Pradipta. Ya menika Mbak Ami Anggraeni sugeng sonten. Sonten. Matur nuwun rawuhipun. Nggih. Nggih. Nuwun sewu. Menika mangke kang selira katuran ngaturaken bebingah menika kanthi nglotre. Mila saderengipun Mas Michael, cacahipun SMS ngantos dinten menika. Nggih. Mligi ingkang pitaken kaping kalih nggih. Kaping kalih. Ngantos wekdal menika sampun pinten? Sampun 4500 SMS. Kawane wugang 100. Kata nggih. Pasipun pinten Mas? Kawane wugang 100 pinten Mas? Kawane wugang 80. Kawane 4580 pas. Wolong dosa. Oh, nggih. Para pamirsa, ngaturi kawuningan bilih batangan ingkang leres. Menapa Mas? Kalau wingi? Napa nggih Mas Anggir? Sanes Pangeran Buminoto. Emang batangan ingkang leres inggih menika Pangeran Mangku Bumi. Pangeran Mangku Bumi. Pangeran Mangku Bumi. Mila Mbak Ami nun sewu panjenengan kasuwun mangke lajeng meresani layar komputer menika mangke panjenengan ngendika hop ngoten. Dipun lotre sak menika pun ditutup dereng Mas Michael. Mumpun. Kamu di tiga wau pas nggih. Niki dimulai mawon Mas. Nggih. Pun wiwiti sak menika. Monggo panjenengan ngendika hop niki leleng kanca ben rada suwe. Kajeng entah urung. Sedila ki cak urung wau. Monggo. Stop. Hop. Nggih. Saya to nomor ibu. Niki kula hubungi Rian Mas Anggen. Nggih, kula hubungi Rian nggih. Oh nggih, monggo. Sinambi Mas Michael menika mangke mure saged sambet kalian ingkang kagungan. Nggih. Panjenengan wonten ing lampahan Sang Pradipta menika ngayahi menapa, Mbak? Oh nggih, wonten mriki. Sang Pradipta mriki nggih kula dados senek. Heh. Kok happy pun. Senek-senek kira gedhe ta? Senek niku pianun dusun. Oh, dadi wong desa. Sami kan asline tiyang dusun. Wonten ing mriku sampun seri medal menapa namung? Boten, kula wonten seri setunggal. Gangsal. Nggih. 6 7 ajang 8. Wo, ana mek sedoyo iki. Nggih. Manut Mbak Ami, kula niku soalnya ora patek cetha ceritane. Pas nggon lampahan Sang Pradipta niku sing jumeneng ten Surakarta sinten nggih? Buminoto? Bel, nggih sanes jenengan iki pripun to? Wah, mesti ora ngerti cerita iki. Wah, kanjer. Kula niku wong sing nyalirani para gagah ketoprak kira kang selira to. Lah, ngene nek panjenengan nak lek nang ketoprak langkung dangu timbang kula. Kula nak nembe mawon. Sinten sinten? PP Duma. Sing dadi wingi sinten? Waduh, Mas pemainnya sinten? Mas Fian. Oh, nggih. Sing jumeneng ten Surakarta, tak kira ki Mangku Bumi apa Bumi Wira apa Wira Setika. Ngaten to, nggih. Mas Michael. Para pamirsa menika sawet Mas Michael nyobi. Halo, Bapak. Sudah tersambung ini Mas Michael. Halo, Bapak. Ya. Ya. Ini dari Ketoprak Berhadiah, Bapak. Dari? Ketoprak Berhadiah kemarin ngirim SMS ya, Bapak ya. Iya, iya, iya. Ya, ini Bapak siapa di mana, Bapak? Ya. Ini Bapak siapa di mana? Di mana? Bapak siapa? Pak Suparno. Di mana, Bapak? Di Tlogo. Di Tlogo. Tlogo Prambanan. Tlogo Prambanan. Prambanan. Oh iya. Bapak selamat, Pak. Bapak mendapatkan hadiah sebuah handphone, Bapak. Iya. Iya. Pun sewu, Pak. Menika sampun wonten dalem menapa wonten mergi? Halo? Halo? Halo. Bapak di mana ini, Pak? Pripun, Pak? Oh, wonten dalem napa Mas Michael ingin ngomong sesuatu? Nggih, nanti diberitahu lagi ya, Pak. Nanti kita telepon lagi, Bapak ya, Pak. Bapak enggak lihat di TV ya ini ya? Bapak di depan TV atau di luar nih, Bapak? Di dalam kamar. Oh, Bapak di dalam kamar. Iya. Ya, nama nanti lengkap asma jangkep sinten Bapak? Nama lengkapnya siapa Bapak? Bapak Suparno aja. Bapak Suparno. Ing Tlogo Prambanan. Tlogo Prambanan. Oh, nggih. Nggih. Pun ngantos Pak. Nggih.
Nggih, nderek bingah Pak Suparno panjenengan ingkang sasap wonten ing sayembara Batang Pitakan ingkang ngong kalih kala wingi, nggih menika mangke pikantuk HP utawi handphone Android. Nggih. Nuwun sewu, para pamirsa, samangke badhe kula aturaken pitaken salajengipun, badhe kula aturaken pitaken salajengipun. Pun gatosaken saestu. Nggih. Siapakah raja yang bertahta di Surakarta pada ketoprak berhadiah kali ini? Batanganipun? Jawabannya A. Paku Buwono II, B. Amangkurat Amral. Panjenengan kantun paring batangan A menopo B utawi kasrat asmanipun ugi mboten menapa-napa. Nggih. Nah, monggo. Mangke sak sampunipun meresani mbok mlayu ugi badhe wonten gambaran sapa to jane sing jumeneng wonten ing Surakarta. Ngaten nggih. Mbak Ami Anggreni prayogi sak menika kula selak mboten sronto. Monggo pun presani ketoprak berhadiah TVRI Yogyakarta ingkang makarya sarengan kalian Dinas Kebudayaan Provinsi Daerah Istimewa Yogyakarta. Sang Pradipto, sumangga sugeng meresani. Susu ini. Ini sempat dah tak timbali turun. Waten dalam dawuh menapa Kanjeng? Tak tunggu wiwit mau cari. Iki kan pelanggan iki dah disingkirke kan. Injil. Ini ana kancane, Pak. Waten Kanjeng. Niki dipun sowan pundi Kanjeng? Ais waton semingkir saka kene. Wonten dawuh Kanjeng. Iki dadi singkirke Kak Dewangi kancane. Nggih Kanjeng. Ayo kuwi sisan. Kabeh ora usah ana pelenggan. Niki Kanjeng. Heeh. Sing mapan le seleh. Kang Mas. Napa? Kursi meja sedanten sudah disingkirke niku kok namung kantun pesarean niku ajeng tak paringi preso ajeng apa tau Kang Mas tak paringi preso nggih kae tamu sing rawuh kae dudu piyai sembarangan tamu tiyang kalih tamu sebaine kae kuwi arep ngerti Kanjeng Pangeran Mangkubumi karo Kakang Ronggo Wirastika. Oh, nggih nggih nggih. Ora baen-baen. Kersanipun Kang Mas Martapura menika kok pesarian dipun tata kanthi sae lajeng sedaya dipun singkiraken kursi-kursi meja mboten wonten ingkang kliwatan. Aku arep nyoba kawas kitane Kanjeng Pangeran Mangkubumi. Ini pelenggan Nurano mesti banjur nang dalam Kanjeng Pangeran lenggah ana ing ngisor. Oh, nggih nggih nggih. Napa kersanipun? Coba kaya ngopo kalah ditane. Oh, ngaten to inci Kang Mas. Suwandi timbang. Suwandi. Oh, inci Kang Mas.
Nung sewu dong. Bunuh Suwandi. Inci, tetus bunyi. Tamu sing lagi wae rawuh kemong, inci, diaturi. Sampun dipun keparengaken. Oh inci, inci. Lenggah ning kene. Inci, mesti akan dawuh dong. Kowe sing tanggap nyi, eh. Inci, inci Kang Mas inci. Ora inci-inci lho. Ki ora sembrono kowe, eh. Injih sedaya dawuhipun Kang Mas Bupati Mertapura menika kula sendika ngestak tanggap to karo Kang. Tanggap. Kula ngertos Kang Mas. Yo. Yo pangapunten jeneng pangeran. Injih nggih. Monggo. Wonten napa Paman Martoku? Nuwun sewu Kang Abdi. Martapura menika nembe geran jeng pangeran Mangkubumi. Gerah. Injih mboten saged lenggah. Waduh. Menen sewu. Lajeng gerahipun sampun pinten kok ngoten menika. Injih sampun sawetawis dinten. Oh. Ingkang pun raosaken menapa? Gerah menapa? Ya panggaken menika. Gerahipun menika ingkang dipun raosaken sriranipun kados jeneng pangeran. Wah, nyuwun pangapunten dalem jeneng pangeran Mangkubumi. Kula ngantos itu minta ingkang boten sakleresipun damel ribeting penggalih dalem. Dados pundi to? Gerah menapa boten? Boten. Kula namung etok-etok Kanjeng. Nyuwun pangapunten sedaya kalpatan kula Kanjeng. Nggih. Boten menapa-menapa, Pak. Ning sampean rak boten gerah tenan. Boten. Niki ngeten, Paman Bupati Martapura. Sing kula ajeng punduti priksa dhateng paman. Niku mung perkarane paman lem boten kersa sowan teng Surakarta niku janjane wonten napa. Bloko mawon. Tadah teko dalem Kanjeng. Anggen kula mboten sowan menika saestu Bloko Suto. Kula mboten sarujuk. Anggen dalem Kanjeng Sunan sesambetan kalian kumpeni. Menika kula mboten sarujuk, mila kula lajeng sakwetawis mboten sowan ngabiyantara. Dadi perkarane le Kanjeng Sunan niku sesambungan kalian londo. Lho niki. Ha sampean niku ora nggih bisa munjuk. Bisa munjuk wonten ngersane Kanjeng Sunan. Nek ora sarujuk, Kanjeng Sunan gegandengan kalian londo. Carane ampun ngoten niku. Kanjeng kados pundi Kanjeng? Menapa inggih Kanjeng Pangeran rawuh wonten ing rompok kula menika badhe paring pitulung menika kados pundi? Mboten saestu blak ing manah kula kados mekaten. Kula mboten badhe paring pidana dhateng Paman Bupati Martapura. Menawi Paman Bupati Martapura menika mboten sarujuk, awit ingkang sinuwun menika gandeng kunca kali londo. Niku janjane padha kalih penggalih kula. Kula niku ya ora sarujuk menawa Kanjeng Sunan niku gandeng kanca kali londo. Saestu Kanjeng Pangeran. Niku tenan. Mergo londo niku saya suwe niku saya ngombro-ombro tumindake. Panjenengan ngertos piyambak. Sak menika Surakarta menika wis kebak betenging londo. Lho nek saya suwe dinengke wae. Menika rawurung panguwasane ingkang sinuwun.
meniko bakal ditelikung dening londo. Ping. Ing. Lajeng. Mulo ngeten. Kula meniko gadah wawasan. Sakniki panjenengan meniko manunggal kalian kula. Panjenengan tak aturi munjuk ana ngersane ingkang sinuwun. Ngemutake. Anggone kegandengan kalian londo. Niku kula pasrahke panjenengan. Sarjo nopo mboten sampeyan? Pih. Melawi Kanjeng Pangeran Mangkubumi sampun ngendika kados mekaten, malah kula saya mantep. Tegesipun wonten ingkang nyengkuyung dhateng kajengan kula menapa malih kula nderek dhateng Kanjeng Pangeran Mangkubumi ugi boten remen dhateng kumpeni melati. Niki dinggo sesedhiman. Ojo nganti keprojol dening sapa wae. Kula niku yo ora seneng karo londo. Iki kula kepengin supaya londo niku lunga saka bumi Surakarta. Iki wengin pati nyengkuyung bekas dalam jeng pengeran. Kulo ketamun juk wonten ngesot dalam Kanjeng Sunan. Kulo pati mesto akan jauh wani muncuk wonten ngesot dalam Kanjeng Sunan. Di nek pancen wonten wiwit sakniki pamu panjenengan kuaturi toto nimpun kekuatan sapa sing gelem dijak sapa sing nyawi jinunggal tekad kali awa itu gune bakal mundung londo sapa bumi sumpana gunsewu. Meniko tiang-tiang sampun boten seronto kepingin miwiti perang. Lajeng kula kedah tumindak menapa menika Kanjeng Pangeran? Ah, meniko tiang-tiang kula sampun boten seronto malih. Ngaten, paman. Sak meniko kula pasrahaken paman Martapura. Monggo anggenipun badhe ngendhakaken. Kula badhe kundur wonten Surakarta matur wonten ngersanipun Kanjeng Sunan. Ini badhe kula ndak nglanggung rumiyin namung kula tenggel dawuh sak mantri. Kakang Rangga Wirasuntika, derek kula kundur wonten Surakarta. Acara siaran andalan untuk TVRI Yogyakarta.
ketoprak ini asik banget. Mengasihkan banget lah mas. Bagus, soalnya kan ketoprak di TVL ini jadi ikon Jogja. Jadi orang-orang luar itu bisa tahu kalau Jogja itu punya salah satu drama Jawa hanya ketoprak. Ketoprak seperti ini harus setiap tahun sekali diadakan. Jadi lebih banyak generasi muda yang bisa tahu, bisa mengikuti budaya Jawa, khususnya di ketoprak. Kita sebagai apa generasi muda ya pastinya maulah ya ngurusin apa ketopraknya ke depannya tuh biar nggak hilang, nggak kemakan zaman yang sekarang lagi masih itu. Wah ini getah aku. Nek sampean sotak premo bece aku mang tutuke. Gak sampean. Kudu ngerti kondangi Joyo Kubang sing nguasani pasar ini. Di era 80-an itu sudah ada yang namanya ketoprak sayembara. Ada ampak-ampak kaligawe, ada prahara, ada kembang tumulung, kembang kecupung, karya-karya maestro. Pada saat itu, ketoprak sangat digemari masyarakat. Penontonnya luar biasa. Terima kasih atas kerjasamanya antara pihak TVR Yogyakarta dengan Dinas Kebudayaan Provinsi Daerah Istimewa Yogyakarta beserta para seniman budayawan. Semoga dengan ketoprak sang prajita ini bisa bermanfaat bagi masyarakat. Nah, kali ini TVRI Jogja kembali dengan ketoprak berhadiah. Tentu saja bisa Anda nikmati selama 8 episode secara berturut-turut setiap hari. Pemain yang tentu saja tidak asing bagi Anda. Ayo terus ikuti ketoprak berhadiah TVRI Jogja, memang istimewa. Saksikan ketoprak berhadiah TVRI Jogja. Istimewa. Saksikan ketoprak berhadiah akhir tahun hanya di TVRI Jogja, memang istimewa. Saya yang berkata-kata.
Rai dalam biambak kandeng pengeramanku. Dimas mantu bumi, cik namu yang gak seberikit tereng wonten kabul kawakasani pun tereng wonten pawarto, malah kulo menikurak muatosaken kandeng sunat. Matas kebihan cita. Aik atas pun dikemauan mengingkeng nama ini pun Bupati Marto Puro meniko dasar tiang ini pun meniko pun dasakti mondro kuno mongko sukiri kelang ini pun dalam seulun menik aik dalam nopo ini pake merantasi ya Pringoyo Mek singupu sayemboro Dimas mangku bumi Aku ya Dikdaya dikaya apa si Marta Puro Ini Dimas mangku bumi Sing rampungi Bakal rampung perkara dalam sewu ngaji sundangan sepuhipun di sepuh Marto semacam beki katus menopo kemauan nopo-nopo niku nek kalah tuwo niku angel-angel nipun ngendakaken kejawipun peni kuwi kok Maido marang kasetene Dimas Mangku Bumi to. Dimas Mangku Bumi kuwi kadangku sing pancen dak tersenani dhewe kuwi dak gadang-gadang bisa dadi tuntunan ing kabeh para pangeran lan satriya ing Surakarta. Dewi ku wong sing seneng prihatin mesu rogo ngrungkepi bumi Surakarta ki dadi aku yakin yen Dimas Mangku Bumi sing ngadepi Marta Puro Marta Puro rinungkul marang Dimas Mangku Bumi bah menika kau sumanggakkan wanasa dalam kancing sunan namun menarik ulang mungkin kok nomo mai penggalan kasekten rai dalam menikomboten namun kasunyatani pun hingga sepedikit dereng wanten martasipun sakit lanbotenipun menarik sampur rai sampur kondur lacing dipun besto dipun sumanggakkan wanasa dalam menikonombi rayi dalem kanjeng pengiran mangku bumi Pringgoloyo aku ngerti mergo kowe sok cengkah penemu karo Dimas mangku bumi nganti apa wae sing ditindakke Dimas mangku bumi ing atimu ora saja jodoh yang panjang muka Dimas Mangku Bumi ra bisa ngerampungi gawi aku bakal ngagem apa kang dadi unjuk tertimbangan nah yang ngora dia juga cik-cik lagi keparno ojo sabun ngantos kusat-kusungan Ami kuwi wis madep-madep yen jumat sing ngupu sayembara. Dimas mangku bumi. Baru wujud, ya, mulai kesadaran. Suwan kulo wujud kesadaran.
ngaramaken Bupati Marto Puro ini saking ngelukukan. Wis nunggu iji, wis pasrah bongku anmaran seliramu di mas mangku iji. Iya, Bengko. Kita terus mboten Kanjeng Sunan. Loh, kita terus mboten kepiye to rayi dalem menika wong iki pangeran mangku bumi menawi sampun nyagai dawuh dalem Kanjeng Sunan menika tentu saged merantasi damel. Sak mboten mbotenipun tasih sentana dalem rayi dalem piyang. Bani malah hatimu rap percaya karo dimas mangku bumi lo anjik lo menikah sak gambil mboten pitah desengatun menikah rak dereng wonten kasunyatane pun asal menikah sambut cetro yakin dong rayi dalem Kanjeng Pangeran mangku bumi. Iya iya aku ngedon terima dimas prayoga nunggun mengadep onong bersah. Mardo Puro. Reling Dimas mangku bumi kang bisa ngerampungake perkarane si Mardo Puro. Dimas mangku bumi ingsun paringi ganjaran bumi lenggah 3000 karya. Iki piye ka? Tekan Yamene. Jeng Bupati Marto Puro kok durung paring dawuh ki kepiye to, Kang? Aku lan kowe kabeh sak kanca kudu ngenteni dawuhe Jeng Bupati. Kula kanca-kanca diklumpukke tak kandhanane kabeh. Saiki. Loh! Lumpuk! Akulan kowe kabeh mapan ing tapel wates kene sak petara suwi. Nanging tekan saiki Jeng Bupati durung kondur. Iki sing dadekake aku kuwatir. Aja-aja Jeng Bupati dicekel terus dikunjara. Iki piye, Kang? Iki kan nek nganti bengi iki ora ana kabar. Awake dhewe kudu gedhok Surakarta, Kang. Aku rasa rujuk. Aku rasa rujuk yang aku lan kowe kabeh tumindak dhewe-dhewe tumindak tanpa petung. Mula gelem ra gelem awak dhewe kudu ngenteni Jeng Bupati, ngenteni dawuhe Jeng Bupati. Ngerti? Kanjeng Bupati nanging durung kundur piye? Jur piye iki? Kae Kanjeng Nyai Marto Puro iki wis ngenteni wiwit mau. Jur wis sumelang bae kae lho, Kang. Piye Kang? Piye Kang? Wis saiki awake dhewe kabeh rujuk kuno. Aku rama itu. Nek atimu kabeh kebrongot. Nggih. Ning ngono perkara sing kowe kudu eling. Nek kowe kabeh tumindak sak gelemmu dhewe. Tundone bakal nyilakake kowe kabeh. Kowe kudu ngerti sapa sing bakal dihadepi. Mula tak jaluk. Kowe aja padha tumindak dhewe-dhewe. Nggih. Awake dhewe tansah ndedonga wae. Muga-muga Romo Bupati tansah wirujeng. Iji. Kanca-kanca do krungu kabeh to. Aja tumindak dhewe-dhewe. Ngono ya. Aja tumindak dhewe-dhewe. Kuwi welingku. Iji.
Kanjeng. Gerombolan noneng kene iki kepri? Njen. Nuwun sewu Rama. Menika kanca-kanca sampun boten srata anggenipun kepengin gecak perang. Awit sampun kemudu-mudu. Mila lajeng kula ndak akan rumiyin Rama. Ngono, kanca-kanca kabeh. Nggih. Aku percaya karo gemblenging tekadmu niat nundung kumpeni saka tanah Jawa mligine ning Surakarta. Nggih. Kewanenmu aku percaya. Nanging kewanen sing tanpa petung bisa mangko malah dadi meleset karo angkah lan ancas tujuane awake dhewe. Drungokke. Nggih. Aku wis sarembuk karo Kanjeng Pangeran Mangkubumi. Dadi mulo kabeh ora kena padha tumindak dhewe-dhewe. Kalbu aku, Nggih. Dadi kepriye wae hatimu kudu tok tata. Nanging aja nganti kendho gregeting atimu ngono makantar-kantar kepengin mungsuh karo kumpet. Nggih. Pogoten Mas. Pak Parman dene iki. Nek pangapunten inggih. Nek dugi kula ten papan mriki damel kaget. Inggih. Dangu mboten pinanggih ten Mas. Prisa menika kula wonten mriki kaliyan kanca-kanca. Inggih. Kanten. Mila kula sampun mireng kabar. Yen Paman Martapura kaliyan Kanjeng Pangeran Mangkubumi sampun badhe miwiti perang kalian kumpen. Oh, inggih. Mila sampun preso. Inggih, sampun. Mila lajeng kula jarak dugi dhateng papan mriki angkah kula. Kula kepengin nyawiji dhateng Kanjeng Pangeran Mangkubumi badhe nundung walandi saking bumi Nusantara menika. Kalau bet wonten ing Surakarta menika. Keparenga kula nyuwun tulung dipun larapaken. Kula bari ngadhep Kanjeng Pangeran Mangkubumi paman. Saestu badhe manunggal den Mas. Saestu. Lho. Manunggal karo inggih. Tegesipun nambahi kekiyatan. Kekiyatan para penderek. Tiang-tiang grobokan ing pandhikan kalian suwan. Den Mas. Inggih, dados pundi? Menengaten monggo mangke kula aturi ngendika piyambak matur kaliyan Kanjeng Pangeran Mangkubumi kula larapaken. Wan kuwi suwan. Injih Rama. Iki kanca-kanca iriten bali ning grobokan dhisik aku tak nderekake Den Mas Said. Sendilo. Monggo kula nderekaken sesarengan kula. Ikut syuting ketoprak di stasiun TVRI Yogyakarta itu sangat asik, menarik, karena itu merupakan satu apa ya mata acara siaran andalan untuk TVRI Yogyakarta. Ketoprak ini asik banget. Mengasihkan banget lah Mas. Bagus, soalnya kan ketoprak di TVRI ini jadi ikon Jogja. Jadi orang-orang luar itu bisa tahu kalau Jogja itu punya salah satu drama Jawa namanya Ketoprak. Ketoprak seperti ini harus setiap tahun sekali diadakan. Jadi lebih banyak generasi muda yang bisa tahu, bisa mengikuti budaya Jawa, khususnya di ketoprak. Kita sebagai apa generasi muda ya pastinya mau lah ya nerusin apa ketopraknya ke depannya tuh biar nggak hilang, apa nggak kemakan zaman yang sekarang masih modern. Wani getah aku, nek sampean so tak premo bece, ampun mang tutuke, nggak sampean. Kowe durung ngerti kondangi Jaya Gobang
sing nguasani pasar ini. Di era 80-an itu sudah ada yang namanya ketoprak sayembara. Ada ampak-ampak kaligawe, ada prahara, ada kembang tumulung, kembang kecupung, karya-karya maestro. Pada saat itu ketoprak sangat digemari masyarakat. Penontonnya luar biasa. Terima kasih atas kerjasamanya antara pihak TVRI Yogyakarta dengan Dinas Kebudayaan Provinsi Daerah Jawa Yogyakarta beserta para seniman budayawan. Semoga dengan ketoprak Sang Prajita ini bisa bermanfaat bagi masyarakat. Nah, kali ini TVRI Jogja kembali dengan ketoprak berhadiah. Tentu saja bisa Anda nikmati selama 8 episode secara berturut-turut setiap hari, pemain yang tentu saja tidak asing bagi Anda. Ayo terus ikuti ketoprak berhadiah TVRI Jogja, memang istimewa. Saksikan ketoprak berhadiah TVRI Jogja, memang istimewa. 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 Saksikan ketoprak berhadiah akhir tahun hanya di TVRI Jogja, memang istimewa. Kowe ndelok le joget ya. Nggih, nggih. Wah, sae juga. Ora usah melu do ngombe. Ora dongengi rasane wae. Ah, ndelok wae. Ayu ayu. Ribuan dari pati. Itu sangat lemah. Jangan itu pinter nih. Juga nih suku Bangkale. Pulau Niku dan. Pulau Tiga Hari Mawon itu. Sampaian temen. Saben dino ngeten iki mboten napa. Saben dino Ndoro Tua. Maremen kula menawi saben dino ten ngawak nggih parah. Ten pikir nggih bening. Kowe ora dol cengengesan lho ya. Ning di bening saestu lho, Pak. Cepat. Bening saestu lho. Ning ngandelen delok iki sing dojukan ngene iki. Kok menawi dojukan. Lutang Sae. Sae to Ndoro Tuan. Nggih, seneng apik. Nggih. Wer wer jan seneng. Ayo tak ajari joget. Menapa saged? Eh? Menapa saged? Iso aku duwe gambyong wewe putih. Gambyong ngono ta? Ah. Ki, dadi. Eh, pripun den dipati? Ah, unjukane pripun? Malah kula maneman aja aja entek-entek. Arep niku anu durung tuane cok sanget. Oh nek sampean seneng saben dina. Sa kali sampean ngunjuk ngeten iki. Nek kula bareng mboten derek niki.
Angsal. Nih, ki angsal ki nek cara nggone dhewe ora entuk. Ya. Dadi nek kowe urung entuk ngombe, ki rasane enak tenan. Ning awak ki teng grimi nganget, ndara pate iki canggah. Ngono kuwi lho. Jenengan wis ngrasake kok klomben parang kerasak. Nah, sing jeneng ngombe wedang londo. Kuwi rasane kaya ngungak swarga. Rasane benjan ngendika ngungak swarga angsal kok muni ora oleh. Coba ambune. Semriwi nggih. Semriwi. Nek diparke mbok kula tak melu ngungak. Kuwi arep ngicipi. Ngene. Ya. Iya kuwi. Sok mben wae nek rene neh ya iki. Mergo iki mligi kanggo aku. Mboten den dipat. Nek pancen penderek sampean kepingin kerasa iki kajenge dijebakke. Ning kathah wonten loji. Oh, tasih kathah. Tasih kathah. Nggih. Napa kula dadak perlu teng wingking? Ora. Kowe mengko nyicil ngumbah gendul. Dadi ben ngerti resi ing wadah kuwi. Wo iki mbiyen kanggo wadah inuman. Nah, ngono. Kok nek wis ngresik gendul entuk 3000, kuwi agek entuk ngombe sak suruputan. Anjur rampunge kapan 3000 gendul niku? Ha wong arep merasak enake ya kudu gelem. Perkara niku gampang. Ngoten, Den Dipati. Nggih, nggih, wonten. Kula ajeng takon sampeyan. Oh, nggih. Pun ajeng takon apa mawon, kepengin duwe bojo tiyang Jawi mangke kula golekke. Sing dhuwure kados sampeyan loro tuan. Perkawis pawestri menawi Kipatih Pringgolaya menika pun to. Kawruhipun jembar. Nggih, kula percaya kali sampeyan Den Dipati. Kajenge saya liru. Nggih ta. Nggih, pripun. Baleni rembuk sekawi. Nopo mangke layang perjanjian sing digawe kumpen niku sampean mesti kene ditapa asmani dening Tuan Sunan. Ndoro Tuhan. Kula menika rak wis matur. Sampun matur. Nggih. Ingkang dados ancel jumeneng ratu menika rak Kanjeng Sunan. Ning ingkang cara dene pripun nggih? Ing ngubengaken, ingkang ngingeraken, pokoke gawe abang ijo. Nah, ubeng ngering kelakon Surakarta niku Patih Pringgolaya. Ya, aturi pitados. Mila leres tuan. Perkawis ubeng ngering Surakarta menika saugeri ingkang munjuk menika Ki Patih Pringgolaya tentu dipun agem perkawis menapa kene. Aku arep ngewangi. Agar entuk ngombe agak ngewangi. Be kepengin tenan. Omong lemu kula kepengin niku wis kedemben kok. Sing jeneng ngombe kuwi nek urung tau-taune kuwi engko salah kedaden. Ngono, sok kang slupan kowe engko. Mangkepan syukur. Syukur sipun. Ora arep dicuci aku. Robo puspo. Wis jane wis tanggal bagus kali kula. Niku mpun to. Napa sing kula aturke ten ngersane? Kanjeng Sunan niku mesti diturut manut kalih iguh prekintel kula. Nah. Wes ki mergo banyu kuwi sadake. Omong kowe nganti sasar susur. Dayane wedang galak. Partikel ora prekintel. Nah, iya yes, kaya kowe iki. Partikel. Nggih. Oh. Iguh cara. Cara sampeyan. Cara kula. Nggih. Kulo percaya kali sampean, Den Dipati. Malah, banten. Nek, sesuk kelakon layang nikuti tapa asmani Tuan Sunan. Nggih. Sampean kulo sukani bebunga.
Kula niku mboten disukani pun bungah. Pripun? Nggih to. Saking bungah kula ndrotan. Lingguh ten iki ngguyu. Mlaku-mlaku ngguyu. Joget ngguyu. Ampun mari kok. Ajoken wong iki saremon gumujeng kok. Pripun? Wis ndak pinang gelas iki mau. Mbok ampun. Pirahane paringke kula dipurun kok. Ingeten dulu tuan, kula niku ora njenengan sampeyan. Oh, tenan. Nanti ku ajeng nyukani Bu Bungah niku kula niku. Kepengin duwe bumi sing ngombo. Ngono. Niku kepatihan niku pun nombo niku kula kepengin manggon bumi sing ngombo tak aturi menggalih. Sak perangan bumi lenggah dalem Kanjeng Pangeran Mangkubumi. Tiga ngewu karya. Wong bumi lenggah kok 3000 karya dadosaken kemereni pun para pangeran. Kleru. Alon-alon mawon. Nggih, niku para pangeran-pangeran Sentono niku domer. Mboten wong pangeran Sentono. Klebu Kipatih mon nggih meri. Tak omong-omong nggih. Lho, ben cetha perkarane to? Nah, cethoke nek rung kelakon. Nah, panjenengan kok njur ingkang tegesipun Kipatih Pringgolaya kalian tuan menika ora sampun alap-alapan paedah. Lho kowe matur tuan kok sing tok ngetke aku, eh? Tuan. Oh, tuan kumpeni. Tuan kumpeni. Ora tuan untune kedawan ngono ora. Kula mboten matur. Sembrono. Harus sampeyan kali kepenginan sampeyan napa den dipati. Kangge dilongke niku lho, tur ingatur. Nah. Kersa sampeyan kula sing ngatur nggih. Kanjeng Sunan, Kajeng kula, ndoro tuan sing ngaturke Kanjeng Sunan. Niku wau unjuk atur kula alap-alapan paedah. Ra ngerti to? Padha dene nggoni. Padha dene oleke. Keh niku jenenge tiyang Jawi ndoro tuan. Ndoro tuane rika. Tiyang Jawi menika cara tembungipun landi dereng sami sadar. Gurung dong lenggono nek wong urip kuwi lung tinulung. Nggih ta? Surakarta mboten entuk tulungane Ndara Tuan, mboten langgeng le dadi ratu. Ndara Tuan mboten entuk tulungane Ndara Pringgalaya, mboten saged rawung kalih Kanjeng Sunan. Lung tinulung. Nggih. Pripun? Nggih. Kula saku matur enten ngersane Tuan Sunan perkara niku. Lan kula ajeng budidaya supaya pepenginan sampeyan niku lakon den tibane. Kanjeng Pati. Jenengan mungkin pun kelampaan diparingi bumi lenggah Pangeran Mangkubumi dilongke ora dhewe penemu kula ora tansah nderekken panjenengan to. Lah iya hanya panjenengan kudu bantal Jawa tegese ayo sing eling kali kula macem ora muni becak temumplak ngono ngguling aku ki wis ngerti sesuk kowe tak bagai sing pojok alas kae. Kuwi tok nggo kowe nganti sak entek uripmu. Kanek iso nggih aja ning pojokan rada ngarep sithik ngoten to. Gun ngarep. Ora ngarepan banget ning wong kagunganipun Kipatih lho. Nek wis mantep tok kono kae. Wempun. Ah sok nek pripun anak putumu kardho ngirim kowe. Kuwi ning kono kae le do golek. Pi. Wong niku ajeng kula dienggo keluarga ya malah perkara niku le ngatur gampang 3000 karya
Gih, dalem. Kulo mesti nek pepenginan sampean mesti kelakon dintipati. Kulo nggih mestake nek serat perjanjian to niku. Gih. Ah, prajanjen kumpeni kali Kanjeng Sunan niku nek sing matur kula mesti njur leno leno leno. Kula aturi pitados kalen. Kula kalian doro tuan ngadeg jejer padha baguse digambar. Anjir nika. Kula percaya sampean pinter Den Dipati. Lho angge, to niku kanggo seksi binjang kula menapa serat prajanjen badhipun. Pemirsa, panjenengan sampun pirsa ta? Sinten sejatosipun ingkang jumeneng wonten ing Surakarta wonten ing lampan Sang Pradipta menika? Nggih to, Mbak Ami. Terus to, Pangeran. Terus sinten? Rasa dingentikake lha iki ki. Pitakon jengku nek nganti dolen jawab. Wah, sinten? Ah, iki B2 niku wau. Ayo wis, sing penting 2 SMS gitu. Sing penting 2 SMS. Para pemirsa, menika mboten kangge sinten-sinten namung kagem panjenengan. Mila binjang pitakenipun badhe benten malih, nggih. Mas Mikael, samangke SMS sampun pinten Mas sing mlebet? Menika sampun 142 SMS. 100 kawan doso kalih. Gitu, sampun 100 kawan doso kalih. Tasih penting terlalu dangan, mangke dalu, benjang siang, dan terus dipun tutup wanci tabuh tiga utawi jam 3 sore. Yik. Pastikan Anda selalu nonton Ketoprak Sayembara TVRI bekerjasama dengan Dinas Kebudayaan Provinsi Daerah Istimewa Yogyakarta. Mbak Ami, benjang badhe pun giaraken malih wanci tabuh tiga. Sampun ngantos kesupen engko dulur-dulur sik nang dalem diparingi preso nek sesuk disetel jam 3. Inggih. Lajeng matur nuwun awit rawuhipun wonten ing studio sawetawis ngregengaken wonten ing adicara Sayembara Ketoprak Berhadiah TVRI Yogyakarta. Para pamirsa, mekaten Sang Pradipta dinten ing kaping 3 pinanggih malih mbincang sonten wanci tabuh 3. Kula anggir sukesna, matur nuwun. Ikut syuting Ketoprak di stasiun TVRI Yogyakarta itu sangat asik, menarik, karena itu merupakan satu mata acara siaran andalan untuk TVRI Yogyakarta. Ketoprak ini asik banget. Mengasihkan banget lah Mas. Bagus, soalnya kan Ketoprak di TVRI ini jadi ikon Jogja. Jadi orang-orang luar itu bisa tahu kalau Jogja itu punya salah satu drama Jawa namanya Ketoprak. Ketoprak seperti ini harus setiap tahun sekali diadakan. Jadi lebih banyak generasi muda yang bisa tahu, bisa mengikuti budaya Jawa, khususnya di Ketoprak. Kita sebagai apa generasi muda ya pastinya mau lah ya ngurusin Ketopraknya ke depannya tuh biar nggak hilang, nggak kemakan zaman yang sekarang lagi modern. Wani getak aku! Nek sampean sotak premo bece, ampun mang tutuke. Nggak sampean. Kowe durung ngerti kondange Jaya Gobang sing nguasani pasar kene. Di era 80-an
itu sudah ada yang namanya ketoprak sayembara. Ada ampak-ampak kaligawe, ada prahara, ada kembang tumulung, kembang kejupung, karya-karya maestro. Pada saat itu ketoprak sangat digemari masyarakat. Penontonnya luar biasa. Terima kasih atas kerjasamanya antara pihak TVRI Yogyakarta dengan Dinas Kebudayaan Provinsi Daerah Istimewa Yogyakarta beserta para seniman budayawan. Semoga dengan ketoprak sang prajita ini bisa bermanfaat bagi masyarakat. Nah, kali ini TVRI Jogja kembali dengan ketoprak berhadiah. Tentu saja bisa Anda nikmati selama 8 episode secara berturut-turut setiap hari pemain yang tentu saja tidak asing bagi Anda. Ayo terus ikuti ketoprak berhadiah TVRI Jogja, memang istimewa. Saksikan ketoprak berhadiah TVRI Jogja, memang istimewa. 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 Esok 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 waktu ku lagi ngopi.